Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pisan malih jawabe sing semangat, sing temenanan niki sing rawuh kathah kudune suarane gemremeng. Aja grememeng nek abi nampa berkatho. Gemremeng sing seru suarane jawabe salam sing temenanan nggih Pak Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Ta'ala majduhu wa azuma syanu khalaqal khalqa li hikmah wa tawa 'alaiha ilmah wa basata lahum min faidil minnati ma jarat bihi fi aqdarihil qismah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da wa la rasula ba'da. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, ibu nyai, imam masjid, imam mushola, pengasuh majelis taklim, pengurus Nahdlatul Ulama ranting desa Ragadana, Suryatan Watan Bidiatan, Badan Otonom Muslimat Fatayat Ansor Banser sedayanipun, para kiai ingkang rawuh, Simbah Kiai Mustafa, Bapak Kiai Imam Santoso, Bapak Kiai Muh Kamil, Bapak Kiai Musohib, Bapak Kiai Sujangi, Imam Masjid Miftahul Jannah, Al-Mukarromah Ibu Nyai Ai Kurniasih, Kepala TPQ Qurrata A'yun beserta para asatid ingkang mugi-mugi sedaya para kiai ibu nyai tansah pinaringan sehat wal afiat. Atallallahu baqa'ahum tukhron lana wal ummah di ma'izuhum, amin Allahumma amin. Para sepuh pini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat kathah ingkang rawuh sedaya ingkang kula hormati, pejabat pemerintah yang hadir yang terhormat, Ibu Kepala Desa Ragadana, Ibu Musitah, dalah sedaya jajaran kepemerintahanipun, Pak Sarik, Pak RT, Pak RW, Pak Kaum, Pak Kadus, Pak Kaur, Pak Hansip, BPD, Satgas COVID-19. COVID-19 niku bahasa Inggris, nek bahasa Arabe Covid-tis ngatang asar. Cara kepenake corona ning nek cara bocah ngarite Covid-19. Moga-moga waras kabeh, Allahumma amin. Arane pada ikhtiar divaksin ya Pak. Ping pindho ana vaksin Sinovac, ana vaksin Moderna, sing penting ora Moderna ya. Moga-moga waras kabeh, Allahumma amin. Rawuh ugi panjenenganipun Ibu Amin Lukmantoro, garwanipun Pak Toro nggih, dari DPRD Kabupaten Kebumen, fraksi PDIP. Leres nggih Bu? Iya, nggih. Anak DPR teka ya lumayan lah. Sangune tambah ya. Panitia Hari Besar Islam Dzikra Maulidin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam utawi muludan wonten ing halaman TPQ Qurrata A'yun teng ngajeng Masjid Miftahul Jannah.
ingkang sampun dangu merancang liwat panjenenganipun Bapak Kyai Sujangi ndhawuhi kula malih supados wan mriki mpun boten asing nggih Pak. Mung bedane riyin ngaos biasa niki kula didhawuhi mbeta wayang karo rombongan. Dadi menawi biasanipun sing penting kula sing penting saged lan dugi mriki mergane niki anu nggawa rombongan berkate ditambahi Pak Jani. Mugi-mugi mangke wonten manfaatipun, amin Allahumma amin. Sumrambahipun dhateng sedaya para santri, wali santri, para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kathah ingkang rawuh, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Saderenge ngaos monggo sholawatan sholawat padang bulan. Mugi-mugi diparingi padang sedanipun. Niki sholawat wajib, nek kula ngaji kudu nyelawat niki sedurunge ngaji. Muga-muga padang pikirane, padang atine, padang uripe, padang mripate nggih wis ana kopine nggih. Padang bulan nggih Pak nggih. Mangke sholawatan, ngaji, wayangan, ngaji, donga, bubar. Rek dibubarna apa ora nggih kok bubar. Shallu ala Nabi Muhammad. Padang bulan padange Muhammad. Padang bulan muga-muga padang kabeh, Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, niki mulude meh tekan rampung, maksudnya meh tekan bulan sing anyar, mulude dalamane rampung. Ning semangat muludan teng Ragadana tesih kuat, mulane jamaah kathah niki ngantek bludak nggone. Ana sing ulih kursi, ana sing pada lemprakan. Hati-hati mbok ana orang-orang ya Bu. Niki luar biasa, menandakan masyarakat Ragadana mriki masyarakat yang berperadaban, berpendidikan, berbudi luhur, ngugemi pengendikan para sepuh lan derek dateng para kiai. Niki santri sing temenanan. Allahumma Allahumma gelem nguri-uri ngurip-urip tinggalan kuna. Al muhafadzatu alal qadimi sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Menjaga tradisi lama yang baik ning yo ora nutup yen bakal ana inovasi ke depan yang lebih baik. Muludan niku ditinggalaken dhateng kula panjenengan sedaya nggo sangu menyatukan frekuensi supados gathuk karo Kanjeng Nabi. Mergane kula panjenengan mboten menangi Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten, Bu? Ning kula panjenengan dening para kiai diajak ayo frekuensine dipadakna nyambung meng Kanjeng Nabi. Cara radio nek disetel frekuensine pas, kowe ora kemresek kepenak dirungokna. Nggih napa mboten? Mulane kula jenengan men ora kemresek ayo pada nyambung meng Kanjeng Nabi. Mergasi ki akeh wong sing pada kemresek. Moga-moga Ragadana ora pada kemresek bar muludan. Allahumma Allahumma bulan mulut niki bulan mulut lairipun Kanjeng Nabi. Kayak gue kayak kopine aduh temen sih ya digeret mengene sending jajal. Bulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi, sang guru sejati, ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah, aning Mekah lairipun ing Madinah madegipun. Ora mike, ora ana. Bulan mulut lairipun Kanjeng Nabi. Bulan mulut tak baleni. Lahiripun Kanjeng Nabi. Ayak dalang. Sang guru sejati, ramane Raden
Rasulullah ibune Siti Aminah aneng Mekah lairipun ing Madinah madegipun. Bulan Mulud laire Kanjeng Nabi. Mulud saking bahasa Arab maulud, padahal kue wulan Jawa ning asline tembunge bahasa Arab nuduhaken bilih wong Jawa tidak anti terhadap luar, tidak anti terhadap asing, tapi dengan catatan pendatang dari luar itu berbudi luhur, apik ing dalam lakone, sehingga ketika ke Jawa ke Indonesia orang Indonesia pun akan menghormatinya. Niki wateke wong Jawa, alhamdulillah. Akhirnya para wali dugi teng Indonesia sinaosa ngagem busana mrika, pangendikan cara mrika ning mempelajari orang Jawa, sehingga alhamdulillah bisa diterima, malah lebih Jawa tinimbang wong Jawa. Niki wali sanga. Mulane Pak wong Jawa ora wigah-wigih, tembunge bae sebagian asline bahasa Arab. Contone jeneng wulan Mulud dari kata maulud. Asline Rabiul Awal. Bu. Wulan Mulud dari kata maulud artine wong kang den lairake. Dijenengi Mulud men wong Jawa kelingan nek nang wulan Rabiul Awal kuwi ana wong sing dilairen nak. Sapa kuwe? Kanjeng Nabi. Mulane dijenengi wulan Mulud. Ana maning wulan Sura asline bahasa Arab Ngasura, ning didadekna tembung Jawa Sura, asline Arab ora apa-apa. Nggo ngeling-eling peristiwa nang wulan Muharram tanggal 10 tepatnya Asyura niku wonten perkawis ingkang ndadosaken sejarah panjang peradaban para nabi dan peradaban umat Islam. Ana maning tembung Arab dadi Jawa kundangian kondangan, kun fidaroini kenduren, usluk batnaka sluku batok, sluku batok. Apal nggih Pak? Batoke elo kayak gue bareng-bareng seluku batok munggahe selawatan ngajine alon-alon, moga-moga manfaat ngilmune, Allahumma amin. Seluku batok batoke elo sira menyang Solo le payung sarang-sarang sluku batok elo sira menyang Solo le payung mudha sarang-sarang macentet wong mati ora kama bi'ilmillah bisolatan daimatan bidawami mulkilahi solatan daimatan bidawami mulkilahi. Sluku batok batoke elo sira menyang Solo le pacentet bareng-bareng lolo sareng-sareng wong mati ora yen obat
tetep ngibadah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lae. Mregegek sadulita mel Nolo Kareng Petruk lan kowe Bagong Bawor. Ayo mengeneh pada ngaji bareng-bareng karo masyarakat Ragadana. Muga-muga pikantuk ilmu sing manfaat. Leng-lenging griya mangung-mangung. Mangungkung kaduhan remang. Punakawaning para Pandhawa Punakawaning para Pandhawa lae ke pengajian kok kaya wayangan kok ora ana gamelane ora apa-apa nggo edukasi men wong aja kelangan jati diri kaya kowe ya Reng. Iya ramane ana apa Kareng? Nggih semene akeh ya wong kabeh. Wong kabeh Reng. Ora kok ya wong ngetesi semangat nemen ya. Aja takon Ragadana kowe nek gon babagan pengajian kowe nomor 1 top marko top. Tepuk tangan untuk Ragadana. Lae dasar para ulama karo para umarok pemimpine nyawiji dadi siji bareng-bareng padha khidmah marang rakyate padha gemati bareng-bareng braya nyawiji amrih muga-muga kabejan donya akhirate amin Allahumma Gareng non nang endi nggon papan yen wulan mulut padha muludan waton wong Islam. Lah non muslim apa boleh merayakan muludan? Kena. Sapa wae kena muludan. Merga wong muludan kuwi ngetonake bungah marang anane Kanjeng Nabi. Bahkan kewan ya kena muludan. Nek pitik dhewe utek jane pada kepengin muludan. Ndilalah orang utek kaya menungsa. Ning tetep duweni bungah merga ana wong sing dilairake ya Kanjeng Nabi rahmatan lil ngalamin. Gareng non bungae wong-wong dalam rangka muludan kuwi pancen ana dawuhe saka Al-Qur'an. Kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajmaun. Dadi wong kuwi dikon bungah merga ana fadl lan rahmate Gusti Allah. Rupane fadl utawa kanugrahan ana diwehi nikmat
sehat wal afiat, ana diwehi nikmat ombere rezeki, ana diwehi nikmat sempat, ana diwehi nikmat ombere wektu kanggo nderek para ulama, para kiai. Mula sangka iku Gareng, ayo padha bungah. Sing nomor loro rahmate Gusti Allah. Wong-wong yang diparingi hadiah padha bungah. Ana wong diwehi hadiah kok ora bungah kuwi jenenge wong ora waras. Semono uga wong diwehi rahmate Gusti Allah wajib padha bungah kuwi tandha-tandhane wong waras. Mula iki ngumpul wong-wong sing padha sehat akal lan atine nyawiji ngetokke bungah krana diparingi nikmate Gusti Allah, anane fadl lan rahmat wujude Kanjeng Nabi. Iki ayo dicontoh Gareng. Tan samar pamoreng suksma Senoksma ya winah ya ing ngasapi Sumempon teleng ing kalbu pambukaning warana lai Gareng non kae semanake wong wedon kabeh ayu-ayune ning tua-tua mbarang arepe biru-biru ki nom-nom kayane ning pada tutupan. Hei, ki apa melu pada tuane apa nom-nom ki sana. Wong maskeran kowe kadang garu-garu Bu. Ki dideleng kang kadoan kaya nom, kaya tua. Apa perawan apa randa. Barang dibuka nini randa 90 tahun. Hei ning ora apa-apa. Onone masker kenangga jalaran ora tertular pandemi. Ayo tetep protokol kesehatan. Gareng non. Kan